kon. Ya udah, konnya aku apa kamu? Jelas. Bahasa Jawa Timurani. Kon saka ndi? Kon saka ngendi, Cak? Kon saka ngendi rek? Kon ki kowe. Kon itu aku. Kamu juga kon. Oh, konto teh. Wah, konto. Yuk. Ojo dipringoki. Hei. Yo. Yo yo ingkang aku kudu ngerti cara kapribaden ketimuran mbok yo sing eling dua kali iku budaya. Yo aku kudu ngerti cara aja ditinggal ngapribaden ketimuran kok yo dhewe Terima kasih, nyuwun tepuk tangan untuk gelar budaya pada malam hari ini.
Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun karo panjenengane Pak Wali Kota. Nggih, nggih. Bengi iki kok suarane makmu ilang. Oh, mboten ning swantene simak ya tetep tesih wutuh. Wong disurung raos semangat kok, Yung. Diberi kesempatan tampil di Kota Madya Malang. Nggih, Yung, alhamdulillah. Ngelimbuk dalam rangka memperingati Hari Kesaktian Pancasila. Leres tanggal 1 Oktober 1965 menika mengeti Hari Kesaktian Pancasila, Mak. Nggih. Maturaken sugeng rawuh karo panjenenganipun Yang Mulia Bapak Ketua Mahkamah Agung. Oh nggih, wilujeng rawuh Yang Mulia Nggih. ingkang sampun kepareng berkahi wonten pagelaran dalu menika nggih, Mak. Nggih, ugi Yang Mulia Pak Bapak Wakil Ketua MA. Oh nggih, Bapak Wakil nggih. Dan para Yang Mulia Pak Lukas, Bu Luli, Pak Imron sudah berkenan hadir. Leres Yung. Menika pancen ngraketaken kekadangan kita menika kagem menjalin silaturahim di antara beliau Bapak Wali Kota dan para masyarakat melalui gelar budaya pengetan Hari Kesaktian Pancasila. Iya ya, malah Nggih. iki bintang tamune ya akeh. Luar biasa Ning dalu menika. manggile siji-siji, Nduk. Monggo, monggo kersanipun Biung. Ora kena bareng-bareng siji-siji. Siap, wonten Mbak Indah Laras, wonten Mbak Elisa Rokarus, wonten Mas Tejo, wonten Mas Gareng. Terus sapa sik, Nduk, sing dipanggil? Monggo nderek Biung, nderek. Menapa Mbak Indah rumiyin nggih saged? Oh, wis mataraman Mbak Indah. Mataram nggih, monggo. Sugeng dalu Mbak Indah. Sugeng dalu Mbak Indah. Oh, Nggih. apa jilemike dalange? Monggo. Mbak Indah Laras sampun kepareng sowan. Injih, Mbak Cangik kalian Jeng Limbo. Siap. Wah niki anu lho Mbak Indah. Dalem. Merupakan kehormatan yang luar biasa bagi pelaku seni kula panjenengan Injih. diberi kesempatan memperingati Hari Kesaktian Pancasila. Wonten ing Kitha Malang sing hawane iki sejuk-sejuk seger ngono. Diaturi kok di halaman Monumen Juang Jalan Kertanegara, nggih, Kecamatan Grojen, Kota Lah Malang. nggih to. Nggih. Biung le Mbak Indah Nggih, pun Nduk. pun sowan niku le piyai kok. Ya, karena ini dalange ning Jawa Timur. Nggih. Moko iki ana WA saka aku iki. Injih. Pripun? Jadi njaluk lagu Tanjung Perak. Weh, Tanjung Perak. Itu ana kibote soalé. Nggih. Oh. Tanjung Perak menika menawi anu sepisanan ngagem mumbul menapa mboten Mbak Cangik? Saenake Mbak Indah. Anu Biung Cange, anu nyuwun pangapunten karena ini wonten jenggelenganipun. Injih. Menawi wonten keparengipun kersane dikancani Mas Gareng ingkang bagian jengleng nggih Biung Cange. Ya ora apa-apa panggil sian. Nggih, monggo kene Mas Gareng ayo Nyambut gawe mriki. ijen ki ora penak. Monggo. Sini sayangku. Iya. Teruk. Jenenge nyambut gawe iki ya kudu ngetokke kerukunane. Lah nggih, timun sigarane nyambut gawe bareng-bareng. Wah, nggih bener niku. Ayo. Tak benerke. Nek urute iki kowe sikik, kowe kok golek bola. Mas, Tuhan itu menciptakan kita itu berpasang-pasangan. Nggih. Loh, lah aku pasangane sampean. Lah. Aku kan biyen pacarmu.
Aku ra sida karo sliramu kan mergone beda keyakinan. Weh, beda agama. Aku biyen iki pacare Mas Gareng, beda keyakinan jadi tidak bisa bersama. Beda agama nggih, Mbak. Betul. Lah, beda keyakinan pripun? Mas Gareng yakin mau dengan Endah Laras yakin tidak mau dengan Mas Gareng. Nanti beda keyakinan. Aku senenge karo kowe iki ning Malang ngene iki kok. Piye Mas? Hawane sesuai. Sesuai piye, Mas? Lah iki hawane adem. Nggih. Karo blower ngene iki. Nggih. Kok blower lho. Aja kaya ngono. Beda keyakinan lho aku seri ah. Engkanger jenengan gawe larane ngatiku tak kandhake Kang Masku lho. Sapa? Kae sing padha kaya aku. Piyayine iki lho. Iki Kang Masku. Oh, ya sedulur. Sedulur. Semua orang di dunia itu saudara. Saudara. Nggih, nggih. Iki napa iki? Ah, niku nuwun didhawuh saking Biyung Cangik ngersake Tanjung Perak sik. Sebelum kita membahas lebih jauh tentang kesaktian Pancasila, monggo hiburan dhisik. Niki Tanjung Perak. Semangat lho ya. Yo, Cok, di semangat. karo ngesis lagu sing suwe ora tau ditokne. Monggo. Wis, mau ra kleru. Ayo baris gedere sing seru. Ayo. Ngangge mumbul napa mboten menika? Ayo genah ngangge mumbul, Mbak Indah Laras mumbul ditampani Mas Gareng. Wah, Oke, gendore sing siap ya Nanda. Kowe jogat apa bunuh diri? Ora iki lho mumbul Sing lho. mumbul kowe sing napani aku bunuh diri. Awake dhewe jare janji. Ah. Aku rekoso, sampean ya kudu ngewangi rekasaku. Lho, yen- Kok sampean happy, aku ya kudu nampani Yen happy. rekoso tok aku gelem yen mati rasa-rasen aku. Lho kok nganggo mati lho? Ya boy tibani iki aja ditibani to. Aja nyawang awakku. Asline kae aku ana sak perangan sing cilik lho, Mas. Ora kabeh lemu. Wah lah iki. Kok lah iki piye to? Lagune ganti penasaran. Sing cilik iki irung kok. Ayo Iro. Ya, tak. Monggo, ayo, monggo. Nganggo cengkleng ya, siap-siap. Nenone, awas, Co, siap. Monggo, yuk. Dididut. Ya. Piye? Piye? Enak ta? Baleni. Ayo, Kok Lun. saiki dirembug sik niki, Mas. Pripun? Dirembug. Ngapa? Takok apa? Enak ya. Blas ora krasa. Mesake. Oh, Ora krasa. lagi sepisan nanti warming up. Oh, warming up Lah, pemanasan nggih. dhisik. Rodok maju kok ngerti persani. Ya kudu dimatke lho Mbak Indah, mesake ora krasa sing lanang sing nganti melet-melet buntute kipit-kipit kok. Ayo. Pisan kasih ya. Didit. Awas. Hop. Piye? Lagi krasa kering. Wah. Pindho kok kering. Wis kowe pindho ki. Lagi kering ngono Lho, lho. kowe iki badak apa? Ya ora lho niku kepengin apa ya kepengin ngalem karo sing kakung. Sikil ki wis mak celeng lho ki. Tenang, engko tak pijeti wis to. Nah, iki. Kakang, Heeh. walaupun dulu itu kita pacaran, tapi hatiku tetap hanya milikmu loh, Mas. Waduh, Jan. Jan paribasan aku Iki streaming lho bojoku nonton lho iki. Ora apa-apa Bu Gareng malah padha karo Mbak Indah ya wis kulino. Wis kulino Mas Gareng. Ah ya bobot Nggih. ada maramat. Has, yuk. Asik. Lunga. Hop. Tapi mati. Semaramat. Yuk. Do re mi so jenang dodo. Lombok temempang tahu. Apa? Aja kapak yen durung mlebu. Waduh. Lombok temempang tahu. Heeh. Mak blus. Malah ngandake parian kok ya. Wong urung digoreng kok. Mire. Ayo. Lho kok ora enek gerakan apa-apa? Lho iki wis kene lho ora krasa ndelik. Engko bar niki kula nyuwun tulung anu pianone nganggo biola. Ne no no. Ada nggih. Ayo, monggo, ayo, Mbak. Baca. Mire. Kok sik trek lho kok yuklek ku lho. Wis sok ngendang ra sok ngendang tak dol. Wong ngendang iki kok angel men. Oke. Tahu tempe nak rasane. Ganti aku Ye. ora cocok.
lambene Bayu Kusik, ben mulane ge diabani men paham. Nggih. Ning Ayo. iki jujur kula mboten cocok karena ini memperingati Hari Kesaktian Pancasila. Lah terus? Harus semangat ketika lo dedeng dedeng. Oke, ayo. Berarti balungane bareng, Cok. Nah. Oh, ayo. Nanda, dredek-dredeknya sing semangat ya. Oh, kena semangat niku. Nggih. Wareg kok niku. Ayo. Amire, tahu dan enak rasanya. Aduh. Gerak. Semangat. Waktu terang bulan, udara bersinar terang. Teranglah sekali di bawah kepala. Belum berapa lama saya duduk di sana. Datang kawan saya yang mulia terperdamaian. Mari kita rame-rame pergi ke taman. Taksi, kita serah Bareng yuk. Taksi. ke Tanjung Perak, ke Pinang. Siapa suka Mas Gadeng? Boleh ikut. Yup. Pak sinten kemawon, Mbak Cange? Ya sebutno dhewe Mas Lali. Yang mulia. Yang mulia Nggih. Sunarto. Nggih. Yang Terus- mulia Ketua MA. Ketua EMA yang Yang mulia Ketua- Pak Wakil. Yang mulia Pak Wakil. Beserta Ibu. Beserta Ibu. Yang mulia Pak Imron. Yang mulia Pak Imron. Sinten Yang kemawon? mulia Pak Lukas. Yang mulia Pak Lukas. Yang mulia Bu Luli. Yang mulia Bu Luli. Bu Luli. Matur nuwun ingkang sampun rawuh mengapresiasi pagelaran wayang kulit dalu menika. Amin. Mina kacung batu Tanjung Perak. Alhamdulillah. Nyambung. Buat iki mau. Mboten napa-napa. Ora konsen kowe angger jejer aku konsentrasimu buyar Lah kok. iya soalnya kamu itu selalu membuyarkan hatiku lho. Ya, Nggih. waktu kerja ya kerja. Oh, Di luar no. kerja baru kita memikirkan berdua. Memang Jim itu sok menggoda, Mbak. Jadi Sapa Jim? ora ya sapa sing kegodha aku ngono wae. Walar ngarani aku Jim kuwi kok. Mboten. Bengi iki apa sangat berbahagia. Berbahagia piye, Weh, Mas? lah kok sangat berbahaya piye? Berbahagia. Oh, bahagia. Iya. Ana dokter THT ra kira saya dalam sebelah Mbak Endah. bosok. Dalem. Ki ana pamudutan lagu. Sing napa Rama? Pemudutan lagu dari Yang Mulia Pak KPT Surabaya. Nggih. Menapa? Jaluke lagu ki Momo Romo ana maling. Siap Oh, nggih. Romono maling. Pas niku mengke sing nembang Mbak Endah. Nggih, Siap. figure ya wis eneng. Malingnya sinten iki, Ayo, Mas? aku ora ngarani nek Ayo aku. pas. Aku ora maling, aku penadah kok. Mama. Nggih. Neng nong no nek neng nen no nek neng nen no nek neng tak tudet. Nah niku. Yo, iki wis pirang abad ora metu iki. Niki ndudah mutiara kependem. Wah, saestu. Ayo. Ayo. Monggo, ayo Cak, Mas Cak. Anggi. Saka anu, saka Demung. Monggo yuk. Lil la ing lil. Yuk, git, yuk. Monggo Mbak Indah. Yuk. Romo. Aduh, anakmu sing kemalingan. Awas, dange. Awas.
dikebuki yuk Aduh Rama, luwih benci aku mati. dodok gendong abang yo dirisi Topas Rama, malikku dipeni. yeah. Lagu pirang-pirang abad lho metu. Ayo wit aku SD lho nganti saiki lagi metu saiki. Gitu. Lagi. Untunge karawitane jos. Wow, kanca-kanca abadi kok. Lagunya Mbak Ari Kusmira. Nggih to. Oh, CV abadi. Niki lho, sing nyaran Pak Den iki langsung bisik-bisik lagu senenganku. Iya. Mangga. Sing digondol apa? Sing kok digondol iki lho. Iya, sing dicolong apa sing digondol apa padha wae. Sing dicolong apa? Ayo, Iki sing kepandul iki. kepandul nek. Iki sing ana jero iki. Iki lho sing jero cocok ati kula Nggih. Ngono ya ngono. Ngono ning ada ngono. Ombak. Yo. Yo. Anak musik kemalingan. Ayan aku edan, apa romo, ora kelangan. Pas. Kelip atiku ora karuan. Bingo. Mama, rono ana male. Yo. Padane ya dikebuki. Aduh Roko, kowe benci aku mati. Gendong mati apa iki besi. Topas Roko, malikku dipeni. Malinge ora gegirisi, malah dipeni. Paling kok dipeni. Sing timaling ki ning jero iki lho Rama. Sing dicolong apa? Niki sing teng jero iki. Sing ning jero Niki sing kebenaran apa? niki Ayo. Ngono ya ngono. Ora ngono nek ada ngono. Ora ngono nek ada ngono. Ngono ya ngono. Ora nek ada ngono. Tepuk tangan kagem Mbak Indah kalian Mas Gareng. Waduh. Jan. Iki bayangan lawas ya tetep eneng kaceke kak ya. Sak saged-saged kula wong gandeng wis suwe ra tau metu. Lah wong jenenge anu kok biyung Gareng fosil niku ya mesti bangsa lagun-lagun ning lawas. Aku apa termasuk purbakala to? Nggih. Gareng fosil. Gareng Ngesti Pendowo. Diaturi, ya. Jangan berbicara masalah fosil dan sing genah ki saya tua saya berisi. Amin. Yo, ini memperingati apa? Kesaktian Pancasila. Pancasila kuwi apa? Nek miturut Mas Gareng Pancasila itu apa? Pan itu pandangan hidup setiap warga negara di Indonesia. Betul. Terus Cari cara yang baik dan benar sebagai warga negara Indonesia. nggih, terus Siapapun kalau merasa warga negara Indonesia harus menjadikan pedoman, mengamalkan dan menghayati Pancasila. terakhir Landasan negara kesatuan Indonesia. Amin, amin, amin.
ngene kok diunek fosil. Ringis lulus penataran P4 kok. Oh nggih. Mau nganti nggih. P7 lho, Pak. Mila anu Mas Gareng, dengan demikian Hari Kesaktian Pancasila memberi pesan bahwa keteguhan bangsa dalam menjaga ideologi negara harus berjalan seiring dengan keteguhan lembaga peradilan dalam menjaga independensi kehakiman. Betul. Mula iki perayaane ning kene ning Kutha Malang sangat istimewa. Saestu. Mula ya pas yang sing dipilih iki Kutha Malang. Sebabe napa sampeyan ndika pas? Mergo sesuai karo kondisine. Kondisi pripun? M Oh, arep ngonceki tembung Malang. Ngapunten nggih Yung, izin kedap. Saya boleh. Nggih. M kuwi malam hari ini monumen juang keadaannya ramai sekali. niku M. Terus A. Ada acara peringatan kesaktian Pancasila. Terus L. Luar biasa yang datang karena hiburannya wayang kulit. Terus A. Ada 3 dalang. Terus N. Namanya yang pertama Yang Mulia iki sebagai dalang lho aku nyebutnya. Nggih. Yang Mulia Ki Yanto. Betul. Terus Terus yang kedua Ki Bayu Aji, yang ketiga ki dalang ngendi iki? gue kuwi perwakilan saka Polri kok. Dalang Sri Kuncoro. Nggih, niku N. Terus terakhir G. G iki Gareng dari Semarang sebagai penggembiranya. Amin. Wah, adil jane lah kok pripun mboten adil? Halo terus Tejo karo Elisa karo Mbak Endah itu sudah dianggap apa? Niku terserah niku dereng dadi rombongan kula e. Oh, ning mboten rombongane Mas Gareng ning rombongane awake dhewe nggih, Yung. Mbak Elisa karo Mbak Endah. Padahal ki ngene. Pripun? Endah Laras ki waktu tak telepon Bapak jangan lupa Gareng yo gitu loh. Nggih, ning biasa Bapak, biasa orang itu biasa. Gareng melupakan Mbak Endah. Nggih, nggih. Nggih, ngoten niku wis rasa terima kasih niku ora eneng. Aku tak melu Pak Wali Kota wae ya. Neng kene wis rada. Mboten Pak, ini maksud kula ini biarpun dari berbagai kota kita tetap menjadi satu timnya Yang Mulia Ki Yanto. Amin. Kesebelasan. Nggih. Niki aku wis sing Malang dengan kondisi sekarang. Terus sing Malang berikutnya apa? Malang berikutnya M. Masuk wilayah Jawa Timur. Betul. Terus A. Adapun wali kotanya Bapak Wahyu Hidayat. Nggih. Terus L. L lebih dikenal sebagai kota apel. Nggih. Terus A. Aman kotanya. Nggih. Terus N. Nyaman udaranya. Terakhir G. Guyub rukun warganya. Amin. Wah cerdas sih Gareng. Wah, diaturi kok ya. Kadang-kadang cerdas. Kadang-kadang nggih leres. Wong pinter kok kadang-kadang. Nek ya ora apa-apa. Jenenge wong ki sok ngebleng ya eneng lho Mas, ya to. Wong apes murka lali ki sandangane wong urip. Aku tak dadi wong bodoh wae timbangane pinter ya dadi bodoh. Mboten pinter tenan Mas Gareng, pinter tenan. Oke, wong mumpung derekke Yang Mulia anu Ki Yanto. Nggih. Dadi yo ketok levele ora kacek akeh. Nggih. 11-12. 11.30 Pak. Malah adomen. Dari setengah 12. Nggih, Biyo, sampun Mbak Indah kalau wau. Nggih, niki tesih berderet-deret bintang tamu. Gantian. Niki pun do kepengin menampilkan diri lho. Panggilan Anu, kembaran kula napa wedok riyen? karepmu sapa? Kula selirane wedok sik. Ya Elisa karo Mas Tejo. Nggih. Sekalian jenenge sekalian kok ya. Wis pasang-pasanganmu lho. Bathara Betari. Wong kok le serik ro koncone. Lah pikir lah mau kon milih. Kan yang mau Ayo, Pak Yanto buta-buta galak iki. Pasangan. Oh, buta-buta galak. Ayo Delisa yo maju yo nyambut gawe yo. Ayo. Maka. Kanca-kanca ringane monggo. Buta-buta galak selain unda-unda. Ngadep singkrah nyanda sampurnuli tanda. Iki bulan apa tak sentuh.
mripate kulite mripate kulite ya Mbak Fahmi ya hamba terima kasih. Matur nuwun, assalamualaikum. Yang mulia Ki Dalang Yanto, Mas Ki Tejo. Bayu Haji nggih. Nggih, waalaikumsalam. Yang mulia Pak Ketua MA dan Nggih. Pak MA Nggih. hadir. Nggih, matur nuwun sangat. Orang tua kita yang luar biasa, yang mulia Bapak Sunarto sehat selalu, yang tidak pernah lepas dengan ikon Jawanya. Betul. Tindak Saestu. pundi kemawon selalu ngagem blangkon. Blangkon. Matur Nggih. nuwun, yang mulia sehat selalu. Amin. Ya, tapi saya salut. Apa? Setiap kepanggih beliau tuh beliau mesti tidak lupa ngendika begini. Piye piye? Mas Tejo, nek kepanggih bapak rasa diaturi nyanyi yo. Kon push up trimo push up bangane nyanyi. Oh, lah wong Matur beliau nuwun sangat. beliau sudah menyadari bahwa itu porsimu bukan porsi beliau. Betul sekali. Yang mulia Bapak Yanto, selain Bapak Ketua MA yang hadir banyak sekali Pak dari Waka Niko. MA yang mulia Pak Nggih, Soeharto. Bapak Wakil Inji, Pak Harto Sugeng Dalu, salam sehat malih Bapak. Ketemu di sini kemarin di kantor MA kita juga ketemu Jawa Nji. Terus Bapak Lukas juga lenggang ya Pak Yanto? Ya, Nggih. Yang mulia Pak Lukas nyuwun Nggih, yang lagu mulia Bapak anu. Lukas, Nji. Napa? Lagu ini Tatu yang nyanyi Mas Tejo. Oh tato. Oh, Siap. nggih, monggo. Nah, kalau wau ngendikanipun wonten Bapak sing ngasto wilayah Malang, Kota Anu Pak Malang. Wahyu Dayat. Iji. Pak Wali Kota. Yang mana? Kota. Kalau Pak Gareng Perso yang mana? Pak Wahyu yang mana? Alah kowe mosok teko kene kok nganti ra kenal wali Bukan kota. saya. Coba sing endi Mas Gareng? Beliau Pak Wali yang mana Mas Di Gareng? sini dadi tamu kok ora ngerti. Makanya kita biar tahu Pak Gareng. Pak wali kota to iki? Iya, Pak Wahyu Dayat yang mana coba nek penyanyi Perso? Kok munyer wae jempole piye to? Nek wong- ngerti ki langsung tek ngono. Pas kowe goleki kok mosok driji menungso ra itu. Pak Gareng. Apa? Pak Wahyu Dayat yang mana? Bapak Wali Kota yang mana? Gek tek ngono lho mandek. Kok sik to? Kowe tak Lah, didik jebule. Kowe iki ngerti ora? Aku Nek mbok- ora ngerti takono. Mbok sumpah lho. Aku ditimbali wae rong tahu kok mosok kon ngerti. Kebangetan. Lah tidak. Ayo Mas Tejo, kalau tahu yang mana? Ketok gur Oh, lah nggih, heeh, heeh. Di Pak Wali di sini. Katakan aku ta? Heeh. Nek ngerti bener kayak apa? Wes. Ora ngerti lho, Kek. Oh, Ora ngerti ta? oh ora. Ayo golek bareng-bareng yo. Alah. Kita biar Pak- kenal. Pak yo Biar kenal, bingung. biar kenal. Lu wong arep takon kok golek kanca to kowe? Monggo. Pak Maaf, Wali. Bapak Wahyu itu yang mana Bapak biar kenal? Monggo Pak Wali Kota Wonten beliau. ngajeng. Wonten ngendi? Wonten ngajeng menika. Sebelahipun Bapak yang mulia Ketua MA. Ngajeng. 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 Kok ngajeng? Oh ya, depan sendiri. Nah depan kok ngajeng. Saya ngene, ngenalke diri nggo basane dhewe-dhewe dan dari mana ben Bapak Ibu pirsa Ah. semuanya. Wiwit saka Mas Tejo. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Wali Kota Malang yang terhormat Bapak Wahyu Dayat, perkenalkan saya Dimas Tejo, asli kelahiran Gunung Kidul, Ngayog, Jakarta. Matur suwun. Jare wingi Turki. Kok Turki? Lah wingi tak takut ditekoni Mas Tejo kok ngendi keturunan Turki. Turki Turki itu napa? napa? Turki itu negara Turki itu. Empo. Turki keturunan Gunung Kidul. Dari Kowe ora muni turunan kirek. Turki iki turunan Gunung Sama Kidul. sakniki le ome-ome ora nganggo miki. Turunan. Yo, cara Joto tak kok kok nesu. Lah kowe iki turunan kiri apa ora? Udu. Udu ya wis kok nesu. Kowe nesu. Lah beliau aja turunan kidul kamalah kowe turunan kirek. Ih, Lho, kiri saiki larang lho. kok iso? Lah ya tuh herder kok karo nyawa kowe larang herder. Iya. Lah ya, lho ya aja ngono kok ya. Aja nggih dipun tepangaken Bapak Ibu sekalian, awon-awon kula menika awon. Nggih, amin. Amin lho Pak amin. Ya. Awone rasa diandake. Awon-awon kula nika naminipun Gareng. Nggih, saking Kitha Semarang. Ya nama Nggih. aslinya. Jare wingi- Nami kula
Subagio. Gareng Subagio. Sumar Bagio, Sukili luweh margi marga kuwi dalan, Bagio ki bahagia, gareng. Dadi supaya uripku luwih bahagia. Kudu diliwati wong pirang-pirang, tidak-idak. Lagu dalane kon gareng kok. Dalane tidak-idak. Lagu liwat ajare. Ayo kowe geti kowe. Ke sugeng dalu. Wah, ngono biare. Kera wonten ngalam. Oh, alam kubur. Loh, kan di sini arek-arek itu diwalek di sini. Kera. Omongane, Oh, ya Kera wonten ngalam. Oh, ya, ayo kira-kira Malang itu ngalam. ngalam, Yeah. ngalam. Malang diwalik dadi Ngalam. Oke, derek depan kulo Elisa luar biasa kulo mau sampun ipok. Apa kuwi? Kok sih ta? Kuwi apa neh kuwi? Ipok, aku wis ipok ki enak lho Pak De. Ipok Ipok ke ngalam ki enak tenan. Ipok ki apa? Ipok ki apa? Ipok, Ipok. ipok apa coba? Dilawe, diwale. Oh, Ngopi. Wah, aku ngrungokne suaramu dadi anu ewul. Kek, oh, Aku ewul. ewul itu. Luwe. Oh iya luwe. Ya Ya, ngono lho, aku dadi anu e. Sam Ojet. Sam Ojat ki apa? Mas Tejo. Oh, Sam Ojat ki Mas Tejo. Oyi. Apa? Iya. Iya. Ya ewok kokep Om ewok kowe. pekok. Bingung acara melu bingung. Nek kene iki nek dialek iki sarwa diwale. Ya, kok. ya. Oh, nek iya. nek sing Malang. iki gak semirsane ora mau piyai Malang. Pak Iya. De. Apa? Ik uya kokep. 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 Kokep apa? Ayo pekok. Oh, ngarang itu ora pekok. Lah iki Goglem. apa kuwi? Gemblong. Kok malike kok atuh. Google kok gelem. Angel kok. Ayo. Yeah. Sing apik kenalke. Derek lelipor sa gaduh-gaduh kula. Alah, Derek alah. Depang kula Elisa Orcarus Alaso. Nggih. Elisa Orcalus. Alaso. Alaso. Nggih, Derek langkung Pak Wali Kota, Pak Wakil Wali Kota, yang mulia agung ketua, wakil ketua lan sedoyo mawon. Derek langkung. Mboten Kok derek malah langkung, mulus. derek tepang kok derek langkung. Iya kan gulo nuwun itu loh, permisi dulu. Ini di daerah tempat lain kan aku permisi dulu. Aku nanti. de bojo kaya ngene sok stroke lho aku tenan. Yo jangan dipaido kan. Masing-masing punya ciri khas dewe-dewe, Ya, Pak Oh, ciri De. khas di kok itu jadi. Kan Tepungnya dari mana kamu? Dari mana, Dek? Sekarang Kon itu apa? Kon. Kon aku kok. Kowe. kamu. Aku kon. Yo. Oh ya kon niku dari Sulawesi Tengah sih. Kon. Kose. Kon. Kose. Kon. Kuwi Kon ki kowe. Lah ya aku Kon. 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 Aku kon. Aku kon. Kowe kon. Ya aku kon, kamu apa? Aku kon. Ya udah, konnya aku apa kamu? Tah iki Sing Pak. Ini jelas. lho, Iki. bahasa Jawa Timurani. Kon saka ndi? Kon saka ngendi, Cak? Kon saka ngendi, Rek? Kon ki Oh. kowe. Kon itu aku. Kamu juga kon. Oh, konto te. Wah, konto. Wah. Tejo. Iki. Iki. Pak De. Gareng, Mas Gareng kudu tanggung jawab. Kudu iso nengahi perkara kon. Ayo. Wes. Eh, Gara-gara Pak De Ayo. gareng iki. anu wonten ingkang betobat napa mboten, Pak? Oh, konto lek gareng. Kon. Konto. Ngono to, cara Kowe- kaya ngono ya. Upama rayu no tak pek bojo tenan lho kowe. Kan itu sama ya aku. ngomong Kesalahan. aja disambung-sambung. Gimana? Kon to Lek gareng. Aja nyeluk lek, Pak wae, Pak wae. Mungkin ki. Heeh. Kowe tolek gareng kan Iya, gitu. iya. Ah, Rasane nek nggone dhewe kowe tolek gareng, gandeng Jawa Timuran dadi Konto lek gareng. anu aja lek, Pak wae. Oh, Kon to Pak, Pak Gareng. Pak, Nah, Pak. wis ngono wae. Konto. Ora enak. Ya coba namanya Enak. juga Ora mencoba cetol. logat gitu loh, mencoba-coba Nggih, ajar-ajar. nggih, nggih, nggih. Apa? tapi ini Narap. wujud nyata uniknya bangsa Indonesia Nah. dan makanya dengan adanya Hari Kesaktian Kesaktian Pancasila, wis slogane utawa temane ngerti ra Pak Apa, Gareng? apa? Temane itu kalau nggak salah Pancasila perekat Perekat. bangsa menuju Indonesia Raya. Tepuk tangan dong Luar buat kita biasa. semuanya.
Hebat, Oh, gitu. hebat. Uniknya salah satu dengan berbagai bahasa, tradisi, logat yang masing-masing menyatu seperti Ini ini. penjabaran Pancasila yang ketiga. Persatuan Indonesia. Budaya adalah alat pemersatu yang paling mutakhir untuk bangsa Indonesia. Keren. Oh, konto. Wes, kok Ayo. nggih, niki wau yang mulia anu ditarik kalau wau jauh. Wonten pamundutan. Tatu ngersake tatu. Mas Tejo, tatu Mas Tejo. Siap. Monggo para kadang-kadang pemusik, Ngagem monggo. musik nggih. Nggih, monggo, ayo. Mas ajeng laras gamelan apa keyboard aja? Keyboard pakai A, enggak apa-apa. Musik mawon no, pakai keyboard aja no. Nggih. Nggih. Nganggo musik nganggo ora mbok gunake tak kon mulih kabeh. Wah. Anak-anakku iki. Nggih. Nggih. Pokoknya dalu menika agak maju, penonton kita banyak sekali. Oh, yang di sana Pokoknya ternyata banyak pantunnya aku punya pantun sedikit. Iya pantune. Nanti sedaya bilang cakep nggih penonton nggih. Cakep. Iya, kosek. Iya. Engko tak dilat kadasen lho El. Wis bahasane angel ya coba ya. Beli pisang rasanya manis. Cakep. Sik, Mas Tejo. Nggih. Kalau di sini nggak cakep, Pripun? tapi boys. Oh, gitu. Nggih. Beli pisang rasanya manis. Boys. Warga Malang memang boys. Oh, Iya. Oh, cepat coba. Ayo. Aku gimana ya? Makan bakso enaknya didulang. Boys. Makan Tahu boys itu artinya apa sih? Oh, slogannya. Dan kono Ya. cakep. Makan bakso enaknya didulang. Boys. Kuahnya enaknya panas-panas. Boys. Selamat Hari Kesaktian Pancasila yang diadakan di Kota Malang. Selain boys, Malang juga berkelas. Amin, hebat. Ayo lagu tengok siji meneh. Habis mangan bawang kumur-kumur. Boys. Kota Malang di Jawa Timur. Ya Wis ngerti, kok kabeh yo ngerti kok. Lah bener kok saya tahu. Lah bener Kuwi kok setengah. Ngerti. Kok bener kok disalahke Ya iki? nggak boleh gitu dong. Makan bawang kumur-kumur. Kumur-kumur. Kota Malang subur dan makmur Lah gitu. kene ya iso mbok kowe wae. Ngerti. Aku ku iso ngenteni jagake lho ki. Bang Jawa. Wayangan sponsore gede lho begini. Kok iso? Lah ku lho ono bakmi, ono rokok. Ngawur kuwi pancen iklane kuwi kok. Oh, bali. ya, Itu sponsor Oh, tapi dudu. tak kira sponsor. Monggo, tatu. Tunya seberapa coba? Tunya seberapa? Apa aku salah? Matur suwun. Yen aku kondo. Apa anane? Ayo. Wong sing ning sandingmu ben melu krungu piye tenane Iki sing bawa lampu ngenyek kowe, Jo. Lah kok kenyek ngapa, Mas? Lumrahe sing disoroti rupane iki bengi sing disorot cengelmu. iki jenenge itu memandang tuh dari sisi seninya. Nek dek di kamera saka kono ben kaya apa kejenenge iki? Ya bayangan gelap. Maka Diam. mesake meneh. Apa aku salah yen aku kondo apa anane ceritane tresno nalika mbiyen aku lan kowe requestnya kita kasih monggo kanca-kanca